sing nomor 4 dulur nglakoni poso sing suwene 30 dina ana wulan Ramadan ya sing nomor 5 berangkat haji nang Mekah Madinah nang Mekah Madinah para sederek kula sedaya nek dal restri anom lan tuwa mumpung sik urip ana alam donya limang waktu nang lakonono iki bakal ana timbalane kang maha kuwasa gelem orang bakal lunga gelem orang bakal lunga tumpane kereta Jawa nek rodane papat rupa manungsa jujukane omahe guwa tanpa bantal tanpa kelasa alhamdulillah niki nutukaken lakon samantune Jawa niku sesarengan campur sari napa niku wau Adilaras campur sari Adilaras ingkang manggen wonten dalemipun Bapak Mulyono dalah Ibu Pur dalam rangka tasakuran mugi-mugi Bapak Mulyono dalah Ibu Pur nglampahi tasakuran menika sakbaripun tasakuran menika dipun paringono rejeki ingkang kuwadah rejeki ingkang barokah Allahumma amin ditepihaken balak musibahipun Allahumma amin wonten Ibu Pur kalih Bapak Mulyono nggih panjak-panjak sedaya niki bar nabuhi kula dipun paringono tata tertem kerta tur raharja ditepihaken musibah balakipun Allahumma amin nggih mboten sing nabuh tok ha niku sing ningali lak nggih muga-muga sing ningali nggih sing rewang ya ditepihaken balak musibahipun dicedhakaken rezekipun dipun paringi sehat alwal asyad Allahumma amin kaya wong kenduren amin ya rabbal amin lereng cak sik lerekno sik lho lak ngono aku jak ngoceh dhewe jamane berjuang njur kelingan anak lanang ben tau peni anjur saiki ana ngendi cak lho ya ampun kok lah ya ya ampun kamu yang nyinden dah ya ampun sun lah ya aha kok ya isone awakmu ke cilik sampai gede gak mblenger lagu
Apa? Caping gunung. Loh, lagu lu kaping gunung senengane wong tuwek-tuwek, Dik. Lah iya. Aha. Mosok su. Ayo tangane. Tanganmu. Kaya iso arek iki ya. Dapak gak iya. Apa kaping gunung apa? Kok gak blenger-blenger. Yo, gak sithik. Mbok lagu sing tren-tren. Anak kaya iso. Iya, tapi yo asar kene gak apa-apa ah. Gak apa-apa atuh kok. Gak apa-apa atuh. Gak apa-apa ya. Cek nang tutup kok. Heeh. Yo, piye? Mbok lagu sing tren-tren. Kok iso-isone Sing tren piye? pengepur kondang kok dek jaman berjuang kok ngono. Terus lagumu piye? Lagu sing tren sing masa kini sing viral nggo TikTok, nggo YouTube dan lain sebagainya. Teko sakmuna awakmu mbik. Ya kudu ngono, kudu nuruti zaman. Zaman. Delok wong sakmono kae bayuh, ana wong dodol plembungan, ana sing sulapan, dodol keris, dodol keong. Lho. Nang jero kono kabeh ya. Ngono kabeh tuplek Blek dadi siji. Dadi siji. Nang ngene Mami Pur. Heeh. Cok. Mami Pur. Berarti awakmu nyanyi lho. Iyuk pur iku Mami Kanjeng Mami. Lho, anggitmu kok nek gak keluk ngono wah. Bahaya. Kandhani kok. Lah iya, masalah kok lagu ngono, lagu sing trendy. Coba awak. Nang TikTok. Ayo, Bos. Lho. Caping gunung. Jarene lagu sing ngetren. Sing tren. Oh, sing viral iki. Teng. Suaramu dicok tes dhisik. Nah, ayo. Oh, kurang dek. Dek. Kurang dek. Suara kurang dek. Wah, lah kaya pedes. Iku lagu apa iku? Lagu Mandal Ban. Tambal ban. Iku kena di anu nih. Isep kamu. Alah dibawani yo kena. Tambal Coba. ban dibawani yo kena. Coba. Aku iki Mosok ono bawane kecil. lah tambal ban trendy ku dibawani yo iso. Lagune piye ya? Aku iki tukang tambal ban gak dibawani gak ngono. Aku iki tukang tambal ban. Iku bawane ya? Bawane. Ya ampun. Ngene iki lak aku iso bawa-bawa dipelajari iku ah. Yupa. Oh duduk Yupa. Sapa? Senior kula. Senior. Aku cek cilik kono wis ngorem teko Ya sepurane iso aku karo. Awakmu gak ero. Awakmu cek wingi sore ae. Iku bang lagune apa? Tukang tanggal ban. Tukang tambal ban. Coba. Ayo. Dibawani dhisik. Oh, dibawa dhisik. Heeh, bawanano. Aku iki. Sik. Lamuk. Diangkrik. Loh. Aku iki. Oh iya. Wong ate wong ana wong nyanyi wong bawa iku gak ojok denguk cangkeme. Tobat. Lah kepuceratan gede segor lah ya Iki sing masih bawa sing hati-hati main gone yukku dhewe. Nang gone Mang Kanjeng Mami ku wonge seniman. Lah iya. Senior. Aja isini-isino aku. Aja isini-sini. Kok isone awakmu titik-titik. Dek caman ber. Iku mengaku wajib goblok. Wajib apa? Kanggo awakmu, kanggo aku gak wajib blas. Ya coba iki langsung tambal ban. Lakon geger. Tambal ban iku jogete ngene. Ayo. Iki lho. Oh iya ngene ya. Ayo. Oh iya. Yo nyanyi dadakno. Kok iku nyanyi saiki ya? Gak ben. Ben ah. Ayo. Oke mben ora, awake dhewe dingkes-dingkes dhisik umben ae lho. Kakekmu kuwi saiki kok dadakno. Saiki. Ayo. Ayo Mas. Ayo Mas, sela. Tanang. Asik. Sekirku mbok itu celuk. Ya ampun, kidakan tah. Kidekan. Ya syukurane Cedek. Jarak tempuh harus sesuai dengan rencana. Heeh.
Jarak tempuh sesuai dengan rencana. Jarak tempuh iku piye? Jarak tempuh ku jarake sikile jegak nyandung kancane. Oh, ngono ta. Wong sikil kena telek, diusap-usap nang sikile kancane. Ya. Joget yang ini. Jet. Tantang. Nah. Loh. Oh, enak ya? Sik yo bo. Lah ya. Aha. Kok ngembes, Cis? Lah ngembes kakekmu kono ah. Ngene koyo iku gak ngembes iku mono. Apa? Kecipratan. Wis suwe nek ngene tuwe lak ya mlunyun-mlunyun dhewe. Ayo. Lah ya. Aha. Wah, ngono kok. Aku iki ya. Heeh. Taneng. Asik, yo. Oh, jangan iso dadakno. Saiki ya. Mbeng. Wong benak tegese rek. Ya ampun. Kok gedhe aku. Saiki, Dik. Saiki ya. Ya ampun arek iki kok Baik para pemirsa yang berbahaya. Berbahagia. Heeh. Nyanyi saiki. Tak aku iki tukang tambal ban uripe saparan-paran pangan duit Pop. Bijim. menemben iku ya nek bangsa harus mesra. Lapo kate mbok keplekno iku. Kekasaran aku. Kekasaran. Heeh. Rono Sun. Tak sodok blosor. Rungokno lagune. Iya. Aku iki tukang tambal ban uripe sapalan-palan golek pangan duit sing halal kanggo urip besok sandangan pangan macedor Bang BRI teko Apa? Coba. Bang BRI teko Lapo? esuk aku wayahe mbayar macedor dor syariah teko Kok mencere, wah iki aku wayahe singitan macedor dor Sopo maneh? Bang Pelecit teko Kok akeh mon wah banget. iki aku singitan no jeding Terus macedor dor sopo? kreditan bantal teko Mosok bantal ngredit Dik kebacut. penrebo nok nggonku liwate 2000 sedina Mosok 2000 bantal goling 2000 Sun sedinane 2000. sedina 2000 Ya ampun, di ono ayo nang kono gondek iku kebacut nyoba gondek iku. heeh Lah iya. nang konamu tambah nemen Kok roh bukan rahasiane wong grobokan goblok. nek wong grobokan gak Gak nang awakmu esuk awan sore koyo ngombe obat kok lunga teko ngono ah. lunga teko Apa gak iya? lah iya mlakne ta kono aja kemalan utang Yo wong jenenge wong menungsa urip iku ya utang ya gak. aja kemalan utang hindari perhutangan Terus palang nyambut arto nang kanca padha ae gak ngono nek awakmu kok macak ngene lho. aku dikongkon Kanjeng Mami macak wedok ayo cung-kuncung jare delok kuncung Awakmu celuk konco. cung-kuncung ngono tapi nek cepet omongane gak cung-kuncung gak Piye? tuk-tuk Lho. Masa ngono? iya Hati-hati. apa Ku bae wong mrene lho. Kanjeng Mami wong cemburuan Lah iya. wong Kanjeng Mami kendakamu sesun Aja rame-rame krungu wong akeh. krungu sapa Ku nek roh iku lak yo apa awakmu?
Wong kendakamu iku yen wong kendakan iku mesti Cemburu. duwe rasa cemburu sosialisasi. Siji mbek arek ngene-ngene iki. Rece ambek ngene-ngene iki cemburunya besar, lebih dari yang kita hidupi. Lah iya. Yang kita hidup bersama. Lah iya. Lah iya. Ojo ngomong-ngomong, Sun. Gak. Ya kamu aja ngomong-ngomong. Aku ya gak ngomong awakmu. Gak awakmu macak ngene sangkano awakmu gendak aku. Ya babas e, Sun. Ya gak penak sih awak dhewe rek. Mosok wong kendakan iku lanang padha lanang. Lah iya, ben nguyu ben. Kandhane yo. Peres. Ya gak mungkin ya Ben ya. Gak mungkin. Heeh. Anggitmu Kanjeng Mami ku wong anu lho. Wong apa jenenge? Wong iki wong apik, wong apikan wonge. Apik sih Cuma apik. nek ero aku- Nek kadung nyekel wong cek Heeh, dikepano brongko. diterkam, Heeh. diterkam tidak boleh lepas. Mosok ngono wong. Alah kok gak ngerti. Awakmu ro kartune temen. Roh kartune as wajik kriting. Paru ireng ya roh kabeh ya, Sun. Berarti awakmu kenal. Aja ide-ide ambek aku. Heeh. Kone ide jelas dicelatu ngono. Nah, wong awakmu mek tanten to, macet kaya ngene lho, apa maneh tambah gak dicelatu. Hop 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 hop. Apa? Sampai langsung mlebu, mlebu. Lho, Langsung mlebu. Iku lah sampe iki awake lho. lek iku kaya lo kuno kene gak iso masalah. Sampe langsung mlebu, mlebu. Kon kok nyengkir sun ambek awake. Kon ro kadung mami. Ngawur. Yang ngono wong. Wonge curigaan. Oh. Oh. Tibane dolan ngalor ngidul kula nyata gak ono. Awakmu dadi katon dares angop iki. Oh, kon cari tarik sangop ku lho. Timbang awakmu Oh, ayo. nyambik keturun, Eh. Sama. nyambik keturun. Awakmu ki sapa deloki? Kok sogeh kendel. Sapa sing kok gandeng iki? Sunari, Sunari bojone sapa? bojone wong grobokan. Dewe. Ngawur lambe. Oh. Lah, kamu juga jangan ngawur, ye ente lu. Iki dudu apa-apa aku iki. Iki sapa? Lha iki dudu apa-apa aku iki, Dek. Lho. Aku Sunari iki. Tak sapa Iki kadon. dudu apa-apa? Apa? Loh. Hadapi dulu siapa aku. Siapa kamu? Aku adalah Kapiten Jono. Kowe kok sogeh kendel. Ayo, Gandeng bojoku. cari sapa bojomu? Oh. Kalau di dalam rumah, bojonya orang. Kalau di luar, bojo kita bersama dong. Dewe. Loh. Blas dewe, akhirnya aku gak iso. Dewe. Oh, no, yes. Gimana? Iki Gus, iki gak Aja masalah, sogeh Rek. kendel. Weh, Ojo soge. Rene. Oke, apa? Rene. Rene. Apa? Mau apakno gimana? Iki Iki sapa? mang aku dirayu. Dirayu diapa? Dirayu. Wong jenenge wong pacaran ya bebas berkompromi dong, Bos. Lah iya Sema. Masalah. Rupamu ki yo gandeng. Penu Ora garuk. apa aku Ya. kaya ngene. Lah kok dares ketulup Pan karo iki lho sapa iki lho Lah ya sapa? ta Mas, rupamu ganteng. Kok iso le nyambik keturunan kaya ngono? Bodiku lihat dong. Oh. Dewe. Apa kare? Kile. Oh. Alah kaya apa we? Ambune seger ya, Rek ya. Dek. Kok seger Iki lho sapa? Sapa iki jane? Kek sampean kita golek ngalor ngidul rene Mas. Lah kok marah-marah ngomong-ngomongan rayu-rayuan karo dares ketulup iki. Kek iki sapa sabenere? Ya. Ayah sini ayah. Loh. Jangan hiraukan dia. Tolong ya, jangan hiraukan dia. Kalau kamu hiraukan dia, kuburan, rumah sakit, podo lanange. Kok kaget-kaget saja? Kenapa? Apa? Prajenganmu iki prajengan apa jane? Oh, tukaran iki engko, Rek. Ah, iya. Wah, tukaran iki. Prejengan gini. Emang kamu lihat prejengan apa? Prajenganmu iki kok dares ketulup. Oh. Hah? Dibilang Jane gue awakmu ki- darah ketulup sama Jane dia. awakmu Awakmu ki gak setul. menungsa apa? Hah? Disawang ya ora nyedepi, ya ora nyegeri. Gak kaya wani-wani gandeng bojoku kowe. Ayah. Apa kowe nyidam pendosa ning ngarep kowe? Ayo. Aja ngono rek. Wedi aku.
Akeh dagelan bok mati loh iki. Seumpama. Tidak. Saya tidak ke sana. Saya ke sana saja. Sunari. Sana iku nang ndi kaki? Sunari. Ate nang ndi kowe? Sunari. Ate mbok gawe nang ndi? Oh. Sunari mbok gawe nang ndi? Di. Ke belakang nang ndi? No. Aku iki Dia. Yes. Lah iya to, Mas. Jane kowe iki piye? Iki sapa? Sak bener iki sapa? sampean iki gak ero ta? Ya. Iki ngono koncong nyamar Kancang. ben gak percaya sampean buka. Kancang sapa? Ya kanca dhewe iku lho. Kancang gondek nek Iya. kaya garangan anggap kowe. Ah, ya iku. Ben gak percaya sampean delok dhewe. Oh. Awas. Alah. Alah. Stop. Wah. Oh, maju. Kon iki lho maju wae. Dikon maju. Oh. Oh, kon wani grapak, kon wani akon grapak. Oh. Nyidek kon kulo nyidek. Oh. Lho. Lho ya boleh darah sanggup temen. Boleh dadi darah sanggup temen ta. Walah. Kaya serius. Wis. Apa? Wak Sunari seneng tabrak ambek sampean. Nah, Jangan sampai melakukan sampean iku seneng mbak aku tagak ngono. Ngetes, heeh. Heeh. Ya, betul. Heeh. Oke. Ya, nggih. Wah, wadah. Alah, ngomong belakang. Heeh. Lah. Gue tak diteni kok. menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah itu adalah tujuan utama bagi yang berumah tangga. Oke. Di dalam rumah, kata di luar kita bebas lah. Terus sakniki karepen yo napa? Nggih. Nggih. Nyadar sampean kaya ngene iki. Amin. Dadi cek gak sampean menghindari kaya saiki dadi bojo loro. Dados bojo loro. Menghindari dari bojo loro. Kira-kira. Loh, gelengamu kuwalek, Cong. Ayo bojo loro, Cong. Bojo loro. Beda ae. Bojo loro. Adang biru. Asik.
Terus pundi yuk campur apa? Napa? Ya wis ayo dibungkasi. Nggih. Dene apa len duwe kajat iki? Iki kajate Amin. Tasakuran. tasakuran selapane Ananda. Ananda Bibit Bibit. pas ulang tahun Mugi-mugi winginane. Ananda Bibit nika dados putra putri migunani nusa lan bangsa. Lah iku sing tak karepake. Nah sampun niki Terus karo nggih ya napa? diksekseni bumi kemodok dokter Pakter. Nggih. Saiki jenenge sapa iki? Ajes. Ajes, wis aja ana maneh sing ngundang Ajes. Nggih. Mulai saiki jenenge Kuncung. Kuncung.